Badan Penyelenggaraan Jaminan Sosial Kesehatan nunggak hutang pembayaran ning Rumah Sakit Daerah Gunung Jati ngecapai 98 miliar. Beli cuma pasien sing wilayah Kota Cirebon dari rumah sakit rujukan, pasien ning RSD Gunung Jati asale sing macam-macam daerah ning wilayah Ciayu Majakuning lan sekitare. Wali Kota Cirebon Nasruddin Aziz ngatakan, persoalan hutang sing diduweni BPJS Kesehatan ning rumah sakit beli cuma dirasakan ning rumah sakit daerah Gunung Jati. Tapi kenang RSGJ dari rumah sakit rujukan regional wilayah Jabar bagian timur, gawe hutang BPJS makin ngebengkak. Kenang dasar iku, wali kota bakal berusaha ngelakuakan negosiasi ning pihak BPJS kanggo jage ngebayar piutang kuen. Minimal ngeprioritasakan pembayaran ning RSDGJ sinilai wis marki 100 miliar. Dicuma warga Kota Cirebon, hutang sing didueni BPJS Kesehatan ning RSUD Gunung Jati Gedik ana warga Kabupaten Cirebon sing gunakan SKTM. Atas dasar iku Pemkot bakal nunjuk salah siji pihak kanggo nage utang gede Roro 1,1 miliar ning pemerintah kabupaten supaya jage ngebayar biaya SKTM ning RS Gunung Jati. Wahyu Bisana, RCTV Cirebon.